ibarat ibarat wong numpak. Monggo. Wah. Wong itu awake cilik nang suarane ya cilik ya, Tru. Iya. Ya apa-apane. Napa? Maksude piye, Gong? Sirahe ya cilik. Ah iya. Gelungane ya ora padha karo kancane. Heeh. Gelungane padha karo sirah. Iya. Ora kaya sindenmu mau bengi. Sirahe cilik kok gelungane kok susuh kontol. Gelungan kok susuh kontol iki piye maksude ora? Bledak medhone lho, Tru. Ya wis ben ora apa-apa. Ning ape? Dundung-dundung. Jos. Kaya mencelat. Apa to pertandane kang goro-goro. Nalika semantara mungkin arep ngurmati wijiner patuna kawan, kuwi ora semar gawe pregawe pitutur semal ora Bagong. Dene sampeyan jagan madane ora romba. Wijiner sanggra patuna kawan, medal tratang ayuja Karta. Kembang popong terate bang jarwa terate bang rayungan Mas Rama Rama Gunen
Dadae pancen wis kesel. Nyemprit wis ramun. Mboten dados menapa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan tuan rumah panjenenganipun Bapak Haji Wakidi ST lan Ibu Hajah Jamini SPD anggenipun sampun kemareng mula kramakaken wayahipun ingkang pambajeng inggih menika panjenenganipun Raka Mas Muhammad Eka Mistapu Surur dan panjenenganipun Mbak Sinta Fatmalasari. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sembulur ngantos binjang telasing yuswa tasih tresna tinresnanan. Ugi panjenenganipun Bapak Haji Wakidi pinaringana dangananipun gerah pinaringana antuk mujizating Gusti saengga saged pulih kados wingi une. Tegesipun saged sehat, saged waras, saged dangan lan dipun icalaken saking sedaya penyakit ing mapan wonten ing raganipun menipun Bapak Haji Wakidi. Menika ing kula suwun supados samangke saged nindakaken kewajibanipun kados ingkang sampun kelampah. Akad nikah sampun kelampah nalika tanggal 21 Desember. Resepsi sampun kalaksanan tanggal 21 Desember wonten ing Hotel Hayam Wuruk. Hotel pribadi menipun Bapak Haji Wakidi lan ugi kantor matur sembah nuwun datangipun Hajah Ari Sri Wahyuni SEMM. Anggenipun sampun kepareng mula kramaken dhateng putranipun menika putra saking menipun Bapak Haji Wakidi ST. Mugi-mugi nindakaken kewajibanipun tiyang sempuh kanthi tulus lan kanthi ikhlas saengga dayani dhateng menipun Raka Mas Muhammad Eka Mistapu Surur. Anggenipun mangun bale wisma pondhasipun kiyat krana pandunganipun ibu lan setemah saged dumugi kaken-kaken ninan-ninan pikantuk talining katresnan inggih menika wujudipun putra. Menika ingkang kula saged aturaken mboten mugi-mugi mboten wonten nalang setunggal menapa ingkang tumampuh wonten keluarganipun menipun Raka Mas Muhammad Eka Mistapu Surur SH. Langgeng ayem tentrem menika. Cekap ngaten kemawon yang kula aturaken lan mugi dados neng kawuningan kala wau kula sampun dipun paringi pirsa dhateng menipun Mas Percil bilih gara-gara menika mboten saged ngrincangi krana panjenenganipun kedah mlampah tebih wonten ing Surabaya sak rombonganipun sak campur sarinipun nggih mboten dados menapa nggih kerang kewajibane Petro menika ya sewengi natas. Mula ya kudu tak tindakake kanthi tewajuh kanthi ati sing mantep lan nutupi kewajiban nganti paripurna. Sampun aturaken ing ajeng bilih cak-cakan duit gagrak ngayuja nggih ngaten menika menawi wonten cuwanipun kula nyuwun pangapunten. Mbok menawi panjenengan Bapak Haji Wakidi Esti namung kepingin ngraosaken raos ngayuja karta iwadene kula menika dipun biji orang ayo Jakarta tos ingin buatan nopo-nopo nyatanya ya ratus tenan. Nek carane wong dodol ini kula niku angkringan jadi aslinya ya rasa wetan, rasa kulon, rasa kulon, rasa wetan ini sampun buatan sangat dibun selai ini buatan datus menopo-menopo iya matur sembah nuwun ya nembang sing kepenak konco-konco warga laras style klasik kleru lah ngomong nanti warga laras klasik lan ibu-ibu waranggono ya weh lah pancen dut tewaju le podo nyendikani dawuh ora ketang wis ana sing bocor loro mudun saka panggunge mboten terus menapa nyatane kaya ngono ku ya ora entuk diampet nek diampet ya marai penyakit nek ana kesempatan neng mburi ya neng mburi kesempatan adus ya adus tak gawe kepenak kok karo aku iki jan matur sembah nuwun. Mas Bayu Cabita Arsitektur. Oh iya. Nyuwun Mbak Tiwi mangke gambyong. Wah. Dan ya kudu disendikani lho iki aku ora gawe-gawe iki lho tulisane. Nah, gambyong ya. Ora apa-apa mau cak percil joget wis gendandapan kaya ngono kudu ditari sing alus-alus. Kedep tasma aku nyawang serendang biru.
sekalian Nduk Nawi. Hanya janji. Monggo ditibake sisan tak ngundang Kang Garing karo Bagong. Monggo terus minangkan iki pamundutan saka Mas Bayu. Cabita Arsitektur. Cabita Arsi. Monggo. Hanya ya. Hanya janji, janji selendang biru, selendang biru, selendang, selendang biru, nenone hamong enaki hati nora tekan. Monggo. Nora tekan batin setiamu. Ya. Yuk kanca-kanca. Ya. Selendang biru. Dipun dawakan serepek Mas. Tetap ono janjimu. Dadak, yuk dadak. Tetap janjimu selendang biru. Oh, sing sayang undang kok nganggo nganggo gendhing ki mau anggres aku wis krungu ya sura aku lawang omah tak jenggelengke terus mlayu goleki kowe aku tur wis sasmita to nek mlebu srepek ki mesti kowe ngundang aku ha iya Bagong barang ya terus rikat ya Gong wis apa-apa tak glimpangke mung selak kepengin goleki kowe wah apa iki tro acarane iki panjenengane Bapak Haji Wakidi ST nggone mulo kramakake wayahe. Wo. Putu, putu tunggal. Putu tunggal? Heeh. Mergo putra putrine Pak Wakidi tunggal iki ya mung siji menyang Ibu Hajah Ari Sri Wahyuni SEMM. Panjenengane minangka dadi wakil ketua DPRD Kabupaten Trenggalek. Patang periode, Gong. Luar biasa. Heeh. Bapak Haji Wakidi ya minangka dadi ketua DPD Partai Golkar Kabupaten Trenggalek. Wah, moga-moga diparingi sehat ya, Tru. Iya. Zaman semono nimbali arawake dhewe utusan bar utusane kondur terus ngebel ku isih sehat. Heeh. Nek ya pancen sing jeneng bejo cilaka sugih miskin sehat loro iki paringane sing gawe urip. Iya, disyukuri apa-apa disyukuri, Tru. Iya. Ora kena gresula, pancen kudune ngono. Sinambi nyuwun marang pangasaning Gusti supaya supaya kok supaya supaya pinaringan waras. Heeh. Ngono Gong. Heeh, kudu ngono. Iya. Pokoke sing tabah sing ikhlas. Iya. Menyari Bapak Haji Wakidi kudu kudu iso nampa kanthi lahir batin sinambi anggere salat terus nyuwun karo pangasaning Gusti pinaringan waras. Gusti iki Maha Adil. Iya. Nek titahe nyuwun mesti bakal diparingi. Pancen bener. Ngono ya Gong. Heeh. Ya, muga-muga pinaringan dangan. Amin. Sing dijaluk ya panjen ngono. Heeh. Kisowan ning tlatah Trenggalek. Wah, jan ado. Ha iya. Kene ya akeh kiai dalang sing apik kok. Ya kersane Pak Haji Wakidi ngono ya ademe kari manut. Eh ya muga-muga ora dadi cuwa penggalihe ya, Tru. Ha iya. Sing dijaluk ya panjen ngono. Monggo. Diteruske maca layang. Heeh. Kemau pamundutan saka sapa? Saka Mas Bayu. Mas Bayu Cabita Arsitektur. Heeh, nyuwun Mbak Tiwi Gambyong. Ya ditonton. Ya. Gambyong iki parianom apa? Apa, Tru? Apa rujak jeruk?
rujak jeruk ya iso digambyongi, iso dijogeti ya apik. Oh iya. Ae karo-karo nembang ya rujak jeruk. Cocok. Ya. Ayo. Ayo, Mbak. Ana Pertiwi jumeneng. Ya. Ayo, Ndang. Ngosike togo ora disusu lagi. Ngelempe jarik kok. Wis lah tenan ketok kathoke. Ora. Ora ya. Maksudnya jari ini dilempit di rapeke, oh tak kira dilempit munggah cendiningan ora. Kuwi senengane ngomong waton nyelekop kok. Mangga dibawani rujak jeruk terus engko ditibake. Rasuwe papane toledung tak nang nang terus gambyong. Ya. Asih nembang, sing nembang dilemparke ibu-ibu waranggana. Heeh. Engko begitu rampung cek langsung mikir tok lemparke sinden. Heeh. Bres ngono. Iya. Iya, Mbak, Pak. Oh, dhewe wae ora usah. Wong loro-loronan ku bagiane dhewe-dhewe. Iya. Awake cilik nang suarane ya cilik ya, Tru. Iya. Ya apa-apane. Kenapa? Maksude piye, Gong? Sirahe ya cilik. Ha iya. Gelungane ya ora padha karo kancane. Heeh. Gelungane padha karo sirah. Iya. Ora kaya sindenmu mau bengi. Sirahe cilik kok gelungane kok susuh kontol. Gelungan kok susuh kontol iki piye maksude ora? Bledak medhone lho, Tru. Heeh. Wis ben ora apa-apa. Ning ape ndung-ndung jos. Kaya mencelat. Rajeng rajeng iris iris. Los wae suarane rasa diampet-ampet. Los. Pokoknya los bae. Perkaramu ya wis los to. Los. Kamu lara. Kamu lara. Racik. Rujak. Neno neno. Ini kok ya nyuwun gambyong ya, Tru. Ya iya, biasane nek Jawa Wetan iki mesti ngremo. Ha iya iki kok ya pancen ya piyai budaya ngerti gambyong bareng. Heeh. Rujake kinecer. Rujake kinecer. Jero. Neng layah, neng layah, lambah lambah, neno, kula Jawa, lambah ya ora suwe
Bapak Neto lewos teko. Pamundutan ki mau wis tok gambyongke ya arepa gambyong rujak jeruk dadi gambyong rujak cingur ha iya sing penting wis kersa joget ha iya ha iya karang angel ing gambyong ki joget ki angel itu heeh wah jan agi iki ya gong sowan mrene heeh kene ki meneng-meneng ya top lho Trenggalek ki weh kowe ya ngerti to ngerti kene ki papan wisatane ya apik-apik. Oh. Pantai Damas. Waduh. Kaya dong-dongo. Weh, sorana kowe iki mulane ora mung baron wae. Baron Gunung Kidul mung Parangkusumo wae. Oh. Pantai-pantai ngendi-endi ya ana kene Pantai Damas. Ya. Karang Gongso. Weh. Pantai sing ora tau mulih ya ana kene. Lho, kok ora tau mulih ngendi? Pantai Perigi. Oh.
pergi terus ora tau pulang. Pantai pergi. Pantai sing marai keri ana. Ngendi? Pantai Kili-kili. Kili-kili dengkulmu mlocot kowe ora. Jenenge iki Pantai Kili-kili ora marai keli. Ha yo keri kok keli. Karang go Kili-kili ya, Tru. Ha yo ya apik kuwi ya. Panjen ngendi di papan iki ya duwe anu jenenge iki destinasi dewi-dewi kok, Gong. Heeh. Duwe des. Ayo saya kar ngatur ke tembang apa? Anake kok anake. Adine Anting. Heeh. Lah ora nek anake Anting. Heeh. Ngawur kok kowe nek tembang. Ayo, Mbak. Mbak Raras, ya ta? Raras. Nggih. Mbak Raras Habsari sapa crito banget. Ya wis ora apa-apa. Iki ya putrane Mas Sun Gondro. Oh ya. Loro kabeh iki. Heeh, ora masalah. Karang sing Anting iki sekolah ning Yojo ning isi dadi mangane mula-mula melu bapane ra lu melu aku. Ha iya, sing cedhak. Iya. Ayo jumeneng, Mbak. Monggo Mbak Raras. Wis turu turu wae ket mau. Garang ngantuk kok ya. Ha iya apa ngelih. Kowe iki ya aneh wong turu iki mesti ngantuk. Iya. Awane padha karo Anting. Heeh. Padha gedene. Ngaturke napa, Mbak? Jenang gula. Napa? Jenang gula. Siap, jenang gula. Ya. Suarane ya padha mbayune apik iki. Heeh. Tong anu dibawani, Mbak. Monggo. Nggih. Monggo. Saingan karo Mbak Yune. Heeh. Ya mingsuk kari payu sapa antarané Mbak Yune karo adine. Pokoke anggere ora ngarani wis gelem dibayar sewengi 20.000. Lha nginden, ayo nggo tuku make up e ora cukup kaya, Gong. Pisan luput pisan kano pisan yen gampang gregele cengkok ya padha ora iso nirokke angel langkung tan kena ati Oh
neno neno mangga jenengku lo kuwi aja lali marang aku iki yo kangas nalikane nandang susah sapa sing ngancani mangga ya. Matur nuwun Mbak Raras. Saka ngendi iki daleme Kediri? Nggih. Mbah. Ada ya ter ya ora nek saka kene ya udakara Kediri, Kediri engko terus liwate iki Nganjuk. Ah, ngawur wong ora dong iki kok. Apa kowe takon aku wong aku laladan kene iki ya ora ngerti. Aku mau iki numpak apa? Numpak bis. Numpak bis. Heeh. Neng jerubis apa orang kemat ke dalan ada pelang-pelang orang-orang aku neng jerubis turu tangi-tangi ya tekan pelataran ngarep kuwi jadi ya surah ngerti alang mujure liwat ndi liwat ndi Petro yang turu neng ngebis nek le tangi nek wis krungu cah cilik muni madang ramadang smaut lagi melek meripati pokoknya anggar kerungu suara madang ayo wong ayo jenengnya ini yang dalan kau yukung ya diperlok kau yang unu kau ayo nyambut gawe buar madang ayo nyambut gawe ya sinambi madang wah apa ini mau jenengnya Mbak Raras Habsari kertanya nomor de janji ayo semangat ini jenengnya wong itu ngawur ayo dibacut ke ya aja nganti kedawa-dawa. Heeh, mau limbukan wis sak pol-pole. Iya. Sak pol-pole tenan wis nganti jam 1. Ha iya. Ayo no. Wah, ngeres-resi to kajen. Heeh. Sura apa-apa wis. Ya. Ayo Tin, ditembangke pisan neh apa ping pindhone gek. Ah, Jan. Ya, ya. Cuma Pak? Hah? Ngetek. Ah iya no. Ora. Mbut gawe kok arep ming diprok wae. Teneh tukul suket ngisor. Heeh. Lah kok iso wong mboten nandur lho. Sing jeneng lemah ki nek dinae anget-anget didiproki terus ki subur. Lemahe dadi gembur. Ah iya. Mboten enten wini e kok. Hah? Mboten enten wini e. Ambok menawa ana. Nek ra tukule wis ana. Ah iya. Ora ana winie. Ayo, nembang apa? Ya. Nggih. Mau pelok mau pelok napa nggih? Pelok barang. Barang sak niki pelok bem mawon. Pelok bem. Ya, apa tok bawani? Iki lali janjine, Pak. Hah? Lali. Lali apa?
janjine. Oh iya, lali janjine, tak kira nek lali tembange. Tiwas ngadeg kok lali tembange. Ha iya. Di bawane. Heeh. Nggih. Rinoso. Nawa bawane niku nawa sing bungkek-bungkek. Surat di disko. Ayo diaturake monggo. Tina Minggu Kang saya jeblok, saya jeblok tenan awake. Cinten to? Kowe kuwi, kuwi wae nganggo anu truk kejawen. Kejawen iki rak do diji sing seti to, stagen ya kenceng. Ha, bangkeane ketok cilik. Ha iya, juarik ya dikencengke. Ha iya. Kuwi nek preman pas ora nganggo kejawen, mbah. Napa ta? Mlaku iki kaya tas kresek kae banyu kae piye. Iya. Jeneng kok ya ngetekke. Ah, ya aku iki seneng ngetekke wong laku. Angger tak amatke ngono iki buru-buru. Apane sing buru-buru? Embo. Wong kang kono. Jeneng ngematke nggon napa? Nggon awak. Awak. Heeh, awakmu iki kelemon. Napa nggih to? Wah, wis nek sing belum ya. Lemuhe cilaka lho tenan. Awak ambegane sesek. Mergo pembuluh jantung iki ditekan oleh lemak. Ah, cilaka. Ya kula kan kaya tiwik niku. Aja. Lah. Aja nek kaya-kaya tiwik, asiramu gedene ora jamak-jamake. Kepeng ndas tok ya. Heeh, tenek kaya pentolan korek. Ah iya. Lah terus kan kaya sapa? Ning kari ngedreske. Ayo ya disudo sithik awak iki poso. Nggih. Apa kowe njaluk cara supaya wong wedok iki gampang kuru? Napa carane napa? Bojomu kon rabi meneh. Langsung kuru tenan yakin. Yakin to iki. Eh, tak omong ya. Langsung susut. Sak utek. Kok sae aku dudu ngono ora ana cara liyane apa? Olahraga. Olahraga. Push up. Ora mung push up. Lah napa? Sing dipengke kok mung push up, mlayu-mlayu, mlaku, ora sanggo sandal. Ora sanggo kaos. Lho. Ora sanggo sandal, ora sanggo kaos. Kaos kaki kowe iki lho ngerti. Terus e kok, Truk. Kaos kaki, ora nggo sandal, ora nggo kaos kaki, men sarap-sarap kaki iki kena krikil padha karo dipijet refleksi. Pembuluh darah lancar. Aku ora ado kok. Kaos apa rumahmu? Kaos dhuwur atene. Kaya Bagong kuwi. Tina muni ngaya Nene cepel mung lali jan jine anane pijer kok jamu Jawa kok? Aku lali janjine mergo tuku jamu. Suwe mboten jejamu no. Heh? Suwe mboten jejamu. Wah, aku selalu siap kok.
Napa nggih? Jamu kuwi selalu ana. Jamune napa? Aku selalu sehat. Selalu sehat terus nek mayang sewengi-sewengi ora tau leren iki. Jamune napa to, Pak? Ah, gampang. Napa? Botokan tekek Mesir. Kudu Mesir. Ha iya kok kudu botokan tekek Mesir arep golek nang ndi ora. Aku jamu takoni rahasia. Mbok menawan ya aku ya ben kuat ngono lho. Aja. Lah ngapa? Wah, wis malah ora apik. Kok ora apik? Jamune wong wedok ya jamune wong wedok, jane wong lanang ya jamune wong lanang. Iya. Oh, beda, lanang wedok. Ha iya. Monggo. Aku wis ora dangi jati lan. Lah ngapa? Ha ya. Jarane ilang ya terus. Ha iya. Lah ndi aku ora nganggo jaran lho. Layu. Lah ngapa layu? Lah sing numpaki gedene semono ya gila jaran kepange. Wah, ngono. Padahal aku ora nganggo jaran lho. Ha iya. Nganggo wae ngerti apa piye? Nganggo. Ha iya. Jen-jen nek kowe nek kendang.
Seneng ke tenan. Kowe kok ora ndelok tatine joget kok. Ah wis terinspirasi karo jogetan wingi bengi ya, Tru. Oh. Dadi nek ora nganggo jedot ngono wis. Nemeng bokonge tok ngene-ngene wae. Bojo kowe nang omah nek mlaku ngono kuwi. Ah iya. Lah yo ngono kuwi kabeh bojoku nang wong edine mlaku mesti megal-megal kabeh. Ana lho sing mlaku ngono. Ngono ya ana. Ya ora ana ora. Anggepe kaya apik ki mau Mbak Tatin wis kepareng ngaturke lali janjine. Heeh. Ki pamundutan sing keri dhewe ya, Tru? Ya. Nawala lumantar WA. Waduh. Ana sing nonton bareng nang Bogor. Bogor. Bogor Brand. Ayo Bogor kutha kono. Sampluki mudhar ora. Lho maksude Petro ki? Maksude Petro ki Bogor ki ngendi dikenake ngono kuwi lho ora Bogor ki jembare ora jamak-jamak kok. Mosok aku mung dikirimi WA-e kon tekan kono. Kon genake alamate ngendi, kampung ki ngendi, RT pira, RW pira ngono. Meripat ki nek ora sinkron. Wah, sembetengan ora. Kok gembeng banget orang embo aku anggere dicacat sithik rasane are mule aku terus engko sih kari sak lagu kek mule aku nunggu ngendi nunggu ngarep jejer posir sopir posir ora tusiran nah wedi aku nganggo kacamata riben terus ya wis ora apa-apa. Yo di komplit ke baik kong. Ah, kembang rawe, Ika, Ani. Ya. Terus harus apa? Tiwi, wi. Ya, tiwi meneh. Rapopo. Gede, rada cilik, cilik. Aya. Iki kaya percontohan sejarah Pithecanthropus erectus. Jadi saka munyuk menungso, terus menungso banget. Aya. Munyuke sing gedhe dhewe. Oh iya. Ayo iki. Ha. Nah, iki perjalanan manusia iki kaya ngene iki, Tru. Ayo perjalanan perbenter bentuknya manusia normal seperti ini. Ha iya. Oh, kaya gorelane teko. Saka saking pundi, Pak? Perjalanane saking sing pundi? Saka kono. Iya. Sing normal manungsa sing kene dhewe. Oh. Wah. Dhewe ora normal. Ben. Dibawani sik. Ya. Sing bawa Ika karo Tiwi. Ya. Ani kon numbah-umbah sik. Ya. Numbah-umbah dengkulmu mlocot ora. Agawe rujiting gale modal ora kowe ngerti nek sik gender nesu kok nek ora padha ning ora mesti ora padha meneh pukul bersih tong teng ngantuk-ngantuk kon gendheri ora. Lara semono. Semono cukup ra Ika, ayo. Sepitan. Mana? Lara semono, ayo. Lara. Kene pradah. Apa? Upama munduta Rokmini
ibarat ibarat wong numpak perahu lumampah. Lumampah tanpa balah. Nek wektune gentenan langsung gentenan rada dadak dijawil. Lali, Lali Pak. Aku iki nek ora dijawil turu. Ing matiane jolo niti temah temah kunjing angin jong ning paku jogete manut ani. Ya modar. Jogete manut ani. Ayo. Si tiwik kudu iso lho. Heeh. Yo awas. Ndelung ndelung. Yo.
suwe saya suwe saben jejer nyekel tangan banjur ngomong. Ora bareng jogete wis. Iya, sing lemu malah lincah. Sing kuru malah lemes. Iya. Anggere nggo babonge tutuk-tutuk. Tutuk-tutuk. Ayo kurang pas link ya, Kang. Iya, ora apa-apa. Saning yaning laloko katilanget. Mambang pantep pasulan upamaneka Splintang toya kusuma yana sumawur Oh.